Ayo ngaku. Sapa? Cerewet. Tak pateni yo. Kowe lha nek iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkai kuandane Nanta Ndrawati. Sing kandha sapa? Wah, tak kira sampean niku mbelani kula ya. Senengane kok njur kon nglangkai kuandane wong liya iki kok iki apaku. Ning ana pokoke ngono tak ewangi Petro alhamdulillah. Diwangi sun. Petro arep tok nggo tumbal. Yo, Kowe arep dijoli apa? ngelmu, Ngelmune apa aku tak krungu? sastra, minulya. Sastra mulya. Memayu-ayu ning bawana. Babar kamulyaning jati. Wis sing kandha kaya ngono sapa? Ora cengengesan kowe. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece kuwi takon karo kowe. Sing ngucape ngelmu kaya ngono mau sapa? Durna bapakku. Waduh cengengesan kabeh.